Kari manis. Kari manis. Aku sing nyanyi kowe aja nyanyi. Jenengan gerak Pak, kari manis. Oke, saya musiknya opo. Nyapa to? Wong lekas nembang yang lekas tukaran. Mas, lah jenengan mboten nurut. Lah sampean yo spontanitas apa ya aku ki ngerti. Ya kudu ngerti ngono dadi dalang. Mas Bro. Sapa njaluk lagu ngene mau? Sari manis diengkule. Pak, dudu sari manis, Pak. Apa? Kencing manis. Kencing manis ombeni gula. Ya bokong kuwi kok. Sampeyan sapa sing njaluk lagu iki malah sapa? Lagu Dari panitia aku yo ora ngeroh lagune kok. Sampeyan yo ngawur ae. Kari manis sing apik dirapone. Sari manis. Duduk sari manis. Ayo, ding dung ding dung. Sing njaluk iki lho sapa, Mak? Yo. Kari manis. Kurang manis enam yai gula. Wes yo wes demi kau mikir sing kuno. Sekali lagi, Pak. Ayo. Bareng. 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 Lah yo bareng lho. Kari manis, kurang manis, enam yai gula. Wes yo